السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى مصنف هذا الكتاب وإلى جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات لله تعالى شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ono apa sima'u Rasulillah. Kana ono apa sima'u Rasulillahi ngrungune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li kalami ghairihi maring omongane liyane nabi ya. Iku aksara luweh akeh min kalami nafsihi saking omongane awak dheweke nabi. Nabi lebih banyak mendengarkan daripada ngomong ya. Jadi orang kebalikannya lebih banyak ngomong daripada mendengarkan, tapi Nabi lebih banyak mendengarkan. Li annal aqila krana sedune wong kang berakal iku yasma'u ngrungu sapa mendengar sapa akil aksara ing luweh akeh mimma saking barang yatakallamu kang ngomong sapa akil. Orang yang berakal itu biasanya sedikit bicara banyak kerja, itu wong sing berakal. Tapi wong bodoh itu biasae kakean ngomong titik amal. Sedikit amalnya, banyak bicara, sedikit kerja. Ya. Wa kasir Wakasir ramalan akeh banget iku yusawiru musyawarah sapa nabi ashabahu ing pira-pira sahabate nabi wayak balulan rimo sapa nabi aqwalahum ing pira-pira ucapane ashab wa araahum lan pendapate ashab fil umuri ing dalem pira-pira urusan ad-dunyawiyati kang bangsa duniawi wasiyasati lan politik al-harbiyati kang bangsa perang. Nabi sering bermusyawarah dengan sahabat-sahabatnya. Bahkan Nabi itu menerima pendapat dari sahabat, terutama urusan dunia. Karena kata Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kamu lebih mengerti urusan duniamu. Nah, jadi urusan dunia, urusan politik, siasat perang dan sebagainya itu Nabi bermusyawarah dengan para sahabat. Misla hafril khandaki ya. Kaya umpamane menggali parit ya, menggali parit. Ada perang namanya perang Khandak gitu ya. Nah, perang Khandak itu karena disebut perang Khandak itu karena pasukan Islam itu menggali parit ya, parit untuk menghalangi musuh ya. Haulal Madinati ing dalem kiwa tengene kota Madinah. Ing dalem kiwa tengene kota Madinah bi isyarati Salman al-Farisi kelawan isyarae
ya, atau usule Salman Al-Farisi radhiyallahu an, menggali parit itu atas usulan Salman Al-Farisi. Wa misla wad'il hijabi, lan kaya umpamane nyelehaken hijab, ya, li azwajihi maring pira-pira garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi buyutihi ing dalem pira-pira daleme Nabi, bi isarati Umar bin Khattabi, ya, kelawan usule Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, jadi istri Nabi, ya, disarankan supaya pakai hijab di rumah, pakai cadar gitu ya. Nah, itu usulan daripada Umar bin Khattab, ya. Jadi bukan usul Nabi, tapi usulan dari Umar bin Khattab, pakai cadar itu. Bikhilafil ladina kelawan bedani wong akeh yatasabakuna, ya, kang berlomba-lomba sapa alladzina alal kalami ngatasi omongan, liyasharu krana mashuraken sapa alladzina angfusahum ing awak dhewe alladzina wayan sotuna lan merhateaken sapa alladzina ilama walayan yan sotuna lan ora merhateaken sapa alladzina ilama maring barang yakuluhu kang ngucap ing ma sapa annasu menungso, wa yuhibbuna lan demen sapa alladzina ayyuhmadu yen to dipuji sapa alladzina bima kelawan barang lam yaf'alu kang orang lakoni sapa alladzina. Sementara orang lain itu kalau Nabi sedikit bicara banyak mendengar, orang lain justru banyak bicara, ya, bahkan berlomba-lomba akeh-akehan ngomong, berlomba akeh-akehan ngomong. Apalagi sekarang ada media sosial, ya, berbagai macam cara itu digunakan untuk mempromosikan diri, banyak-banyakan follower, ya, banyak-banyakan follower, ya. Jadi ya itu tujuannya apa? Liyasharu, untuk memasyhurkan, bukan memasyhurkan orang lain, memasyhurkan dirinya sendiri, ya, hanya, ya. Nah, jadi kalau orang terkenal followernya banyak, ya, kayak pemain sepak bola itu luar biasa itu, Instagramnya Mbappe, tahu Mbappe sampean? Pemain Prancis, ya, itu waktu Piala Dunia kemarin itu followernya 78 juta followernya itu, ya, Mbappe. Jadi ya, tapi kan mereka nggak banyak omong. Nah, banyak orang yang banyak omong tapi followernya nggak pati akeh karena nggak terkenal. Ya, bagi orang yang memang sudah dikenal, saya pikir nggak perlu banyak omong lah, ya. Nah, dan senang dipuji itu masalahnya, senang dipuji padahal dia tidak melakukan sesuatu. Fa innahum maqastune alladzina iku la yastafiduna, ora amrih faedah sapa alladzina sayan ing suwi-wiji, wala yuntadharu lan ora ditunggu, wala yuntadharu lan ora ditunggu minhum saking alladzina apa ayak malu yen to ngamal sapa alladzina amalan ing amal aziman kang agung. Maka
orang yang seperti ini dia tidak mengambil faedah dan tidak perlu ditunggu. Ya, tidak perlu ditunggu. Amalnya tidak perlu ditunggu. Ya, karena yang diinginkan itu apa? Yang diinginkan itu hanya popularitas, kemasyhuran, ya, bukan yang lain. Nah, li'anna himmatahum karena sedune sejane alladzina iku munhasiratun, terbatas fil kalami ing dalem omongan dunal a'mali liyane pira-pira amal, karena kemampuannya hanya ngomong, bukan yang lain, bukan perbuatan. Makanya banyak orang yang bisa mauidhah hasanah tapi nggak bisa uswatun hasanah. Bisa mauidhah hasanah, memberikan nasihat yang baik, tapi tidak bisa memberikan contoh yang baik. Itu banyak kan orang begitu. Makanya berhati-hati. Ya. Nah, walidzalika lan krana mengkono-mengkono asumtu, walidzalika lan krana mengkono-mengkono asumtu meneng, ya. Kila diucapaken wa kasratul qauli utawi akeh ngomong, akeh ucapan iku tahki nyeritaaken apa kasratul qaul annaqsa ing kekurangan fil amali ing dalem amal. Wa mantikul mar'i utawi ucapane wong iku qad yahdihi, ya, iku qad yahdihi terkadang nuduhaken apa mantikul mar'i, ya, apa mantikul mar'i, ya, lizalali maring luput. Nah, jadi banyaknya omongan itu sebenarnya menunjukkan kekurangan seseorang. Wong iku nek kakek ngomong biasanya nggak punya kemampuan apa-apa. Ya. Kenapa? Karena kelemahannya itu tertutup oleh kemampuan yang ngomong, kakek ngomong. Jadi biasanya karena nggak bisa apa-apa. Ya. Dan ucapan seseorang terkadang menunjukkan, ya, bahwa dia ini salah. Repot wong iku nek ngweyelan ya ngototan iki biasanya wong gak ngerti sebenarnya. Ya, nah, jadi cuma karena pinter ngomong ae. Ternyata omong iku ya pinter. Al adabu utawi iki iku nerangaken adab wasama ilu lan pira-pira watak kang bagus. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku layar fa'u orang banteraken, layar fa'u orang banteraken sapa nabi sautahu ing suarane nabi, wala yusihu lan ora bengok-bengok sapa nabi, tidak teriak-teriak sapa nabi, mundu sigorihi ing dalem awit masa cilike nabi, kama kaya barang hiya utawi yoma iku adatul auladi, ya, iku adatul auladi adate pira-pira bocah asigori kang cilik. Nabi tidak pernah mengeraskan suaranya sejak kecil, sejak masa kecil. Bahkan beliau tidak pernah teriak-teriak. Sejak kecil itu tidak pernah teriak-teriak.
ucapannya tapi jelas walaupun tidak berteriak. Ya, karena mengeraskan suara, bengok-bengok itu kan kayak arek cilik. Kebiasaannya anak kecil itu. Kalau minta apa enggak keturutan. Iku arek iki bengok-bengok arek cilik-cilik iki. Ya. Nah, itu bukan sifatnya Nabi walaupun Nabi masih kecil. Bal balik yaglibu, ya, kaprah itu biasane, ya, ya. Kebiasaan kaprah itu biasa. Alaihi ing atase Nabi apa al-hudu'u tenang, apa al-hudu'u tenang, wasyukunu ya tegese tenang, anteng. Nabi terbiasa tenang, anteng. La siyama apa maneh bihadratil maridi ana ngarepe wong kang lara wan naimi lan wong kang turu. Ya, apalagi di hadapan orang yang sakit atau orang yang sedang tidur. Makanya ya kita harus seperti Nabi ini paling enggak, misalnya patrol, tahu patrol ya, bangunin orang sahur. Ya itu ya kira-kira lah. Ya. Jangan terus mandek atau berhenti di satu tempat, di situ dikeras-keraskan. Padahal di dalam rumah itu orangnya sudah bangun, terganggu. Jadi puasa ini bukan sekedar awake dhewe tok. Bukan berarti sing gugah-gugah sahur itu lebih bagus gitu, enggak. Ya tradisi silakan, tapi ya terus jalan sekedarnya. Ya. Jadi puasa itu kanggo awake dhewe, bukan kanggo wong liya. Hanya sekarang saya lihat sudah jarang tulisan hormatilah orang yang berpuasa. Sekarang nggak ada lagi. Karena wong poso itu gak perlu dihormati, sudah terhormat wong poso. Sing perlu dihormati ku wong sing gak poso. Hormatono cekne poso. Ya. Jadi tidak perlu ada tulisan hormatilah orang yang berpuasa. Jadi kalau ada tulisan itu seolah-olah benar, karena itu apa ya? Kayak wong sing poso iku luar biasa. Padahal tanpa tulisan itu kita ini lebih terhormat. Ya, sehingga jadi mungkin ketika orang bangunin sahur itu di dalam rumah itu ada orang yang sakit, kita tidak tahu. Ya, ada yang mungkin baru saja istirahat, kita tidak tahu. Jadi jangan diganggu dengan suara, apalagi pakai sound system, pakai itu. Silakan patrol, tapi jalan terus, nggak usah berlebihan. Ya, jadi begitu. Wakana lan ono sapa nabi iku idza qadima nalikane rawuh sapa nabi min safarihi saking lungone nabi lailan ing dalam waktu bengi lam yatruk maka ora mengetuk sapa nabi, ora dodok mengetuk sapa nabi, mengetuk pintu ahlahu ing keluargane nabi li alla yaz'ajahum supaya ora ngagetaken sapa nabi ing ahlahu bal balik yang tadiru nunggu sapa nabi as-sabaha ing esuk ing subuh wayat hulu lan mlebu sapa nabi manzilahu ing daleme nabi ba'da sholatil ghadati ing dalem sakwise salat subuh. Jadi nabi ini tidak ingin mengganggu keluarganya. Suatu ketika nabi ini pulang kemalaman. Pulang kemalaman, mau ngetok pintu, khawatir istri beliau yaitu Sayyidatuna Aisyah
terganggu, kaget. Maka Nabi tidak mengetok pintu. Nabi menggelar selendangnya, serbanya itu di depan pintu, di situ beliau tidur. Sementara di balik pintu istri beliau Aisyah sedang gelisah menunggu, kemana Kanjeng Nabi, kok enggak pulang-pulang. Nah, jelang pagi dibuka pintunya, ternyata Nabi sudah ada di depan pintu. Maka Aisyah pun meminta maaf, Masya Allah ya Nabi, ya Rasulullah, maaf saya tidak tahu kalau panjenengan sudah datang. Aisyah minta maaf. Nabi juga begitu. Enggak Aisyah, saya yang salah. Saya yang minta maaf karena pulangnya kemalaman. Mboten Nabi, kula sing salah. Tidak, saya yang salah kata Aisyah. Tidak, saya yang salah kata Nabi. Jadi dua orang ini, Aisyah dan Nabi, itu rebutan salah apa benar? Rebutan salah. Rebutan salah. Akhirnya jadinya benar, karena rebutan salah jadi benar. Orang sekarang enggak. Laki-laki pulang kemalaman, pintunya dikunci sama istrinya, ngetoknya keras banget. Ya, istrinya sambil usap-usap matanya, dibukakan pintu, lakinya langsung marah. Digedor dari tadi nggak dibukain, bau dek aku nih. Sing wedok diseneni, sing lanang nyeneni sing wedok gak terima. Ya sampean iku duwe omah, ngluyur ae. Lapo mulai bareng. Akhirnya tukaran. Karena apa? Rebutan salah apa rebutan bener? Rebutan bener. Akhirnya jadi salah itu loh. Ya. Kalau orang itu merasa salah, itu akhirnya benar. Tapi kalau orang itu merasa benar, jadi ini salah. Lah kayak Kanjeng Nabi ini, ya minta maaf. Aisyah juga minta maaf karena merasa bersalah. Indah kalau seperti itu. Ya. Wa kana lan ono sapa nabi ku yahtarimu mulyaaken sapa nabi al kabira ing wong tuwa. Wa yarhamu lan nyayangi, ya, menyayangi sapa nabi as-saghira ing bocah cilik. Wa yakhusu lan menganjurkan sapa nabi ala dzalika ing atase mengkono-mengkono yahtarimu. Rawang riwayataken sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi an Anasin saking Anas radhiyallahu anhu. Annan nabiyatune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi, laisa ora ana iku minna saking golongan ingsun sapa man wong lam yarham kang ora sayang sapa man saghirana ing bocah cilik kita, wa yuwakir lan ora ngegungaken sapa man kabirona ing wong tua kita. Tidak termasuk golonganku kata Nabi orang yang tidak menyayangi anak kecil dan tidak memuliakan orang tua, bukan golonganku. Coba berat kan resikonya. Karena ono sapa nabi iku yasilu nyambung sapa nabi man ing wong aslama kang manjing Islam sapa man min arhamihi saking pira-pira sanake nabi, keluargane nabi. Wa yubiru lan bagusi sapa nabi man ing wong huwa utawi man iku asannu luweh tuwa minhu saking nabi min qarabatihi saking kerabate nabi, ya. Jadi nabi itu berbuat baik kepada orang yang lebih tua. Hukiyati ceritaaken apa annahu tune nabi sallallahu alaihi wasallam
Iku kala dawuh sapa Nabi li Ummil Aimani maring Ummu Aiman. Wa kanat lan ono sapa Ummu Aiman iku hasonathu. Iku hasonathu wong kang ngramut Nabi. Wong kang ngramut ing Nabi ba'da wafati ummihi ing dalem sakwise wafate ibuke Nabi. Ya. Jadi Ummu Aiman ini orang yang ngeramut Nabi setelah wafatnya ibu. Jadi Nabi berkata kepada Ummu Aiman, anti utawi sira wadon iku ummi ibu ingsun ba'da ummi ing dalem sakwise wafate ibu ingsun. Wahai Ummu Aiman, engkau adalah ibuku setelah wafatnya ibu kandungku. Begitu dihormati betul. Waruyalan diriwayataken apa annahu tune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yahtarimu, ya, iku yahtarimu mulyaaken sapa Nabi maning wong aslama kang masuk Islam sapa man min a'mamihi saking pira-pira pamane Nabi mislah Hamzata kaya umpamane Hamzah wal Abbas lan Abbas ihtiraman kelawan ihtiramal waladi kaya oleh mulyakno anak liwalidihi maring wong tuane anak. Jadi Nabi memuliakan paman-pamannya yaitu seperti Ja'far seperti Hamzah dan Sayyidina Abbas, itu sama seperti anak memuliakan orang tuanya. Itu penghormatan Nabi. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku asad dan nasi luweh bangete menung asadda luweh banget apane ta'aduban adabe ma'an nasi sartane menungso. La siyama apa maneh ma'ad dhaifi sartane tamu wal jari lan tetangga. Kana ono sapa Nabi ku yukrimuhuma mulyaaken sapa Nabi ing dhaif lanjar, ya. Nabi memuliakan tamu dan tetangga, wayahdimuhuma lan melayani sapa Nabi ing dhaif lanjar binafsihi kelawan awak dheweke Nabi. Nabi melayani sendiri, tamunya tetangganya dilayani sendiri. Wayakdi lan nekani sapa Nabi jami'a hawaijihima, ya, ing sekabehane pira-pira hajate dhaifi lanjar. Wayadfa'u lan nolak sapa Nabi anhuma saking dhaifi lanjar kulla adzan ing saben-saben piloro, ya. Bal balik wayaj'alu lan dadekaken sapa Nabi ikramahuma ing mulyaaken dhaif lanjar dadekaken min alamatil imani ing setengahe pira-pira tandane iman. Jadi memuliakan tamu, memuliakan tetangga itu adalah setengah daripada tandanya iman. Rawa ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun wa Malikun an Abi Suraihil Ka'bi saking Abi Suraih Al-Ka'bi radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapane wong iku kana ana sapa man
ana iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan hari akhir fal yukrim maka becik mulyakno sapa man jarahu ing tetanggane man. Ya, barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhir, hendaknya dia memuliakan tetangganya. Ya. Wamang utawi sapane wong kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan hari akhir, ya. Fal yukrim moko mulyakaken sapa man dhaifahu ing tamune man. Jadi Nabi menjadikan tetangga dan tamu itu menjadi salah satu ukuran keimanan seseorang. Nek ancene wong iku iman, ya kudu memuliakan tamu dan memuliakan tetangga. Nah, enek wong kok duwe tangga gak gelem mulyakno, ya aja ngaku iman nek ngono. Ya, aja ngaku iman. Jaizatuhu utawi suguhane Nabi, jaizatu utawi suguhane Nabi ku yaumun sedina walailatun lan suwengi. Hidangan untuk tamu di rumah Nabi itu sehari semalam ada terus hidangan itu. Ya. Wadiyafatuhu, ya. Utawi suguhane Nabi iku salah satu ayamin telung dino. Setiap hari sehari semalam, tapi maksimal 3 hari. Nek tamu nginep itu loh, maksimal 3 hari nginepe. Ya. Itu baru diarani tamu nginep. Nek luweh kok telung dina ya duduk tamu. Fama moko utawi perkara kana kang ono apa ma ba'da dzalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono salah satu ayam fawa moko utawi ma iku sedekahun sedekah. Artinya kalau ada tamu kok lebih dari 3 hari boleh disuguhi, boleh enggak tamu gregetno ya, tamu gregetno maksimal 3 hari disuguhi telung dina. Nek luweh kok telung dina ya sedekah namanya, oleh disuguhi oleh gak ya. Telung dina gak mulai-mulai. Warawalan ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa Ahmadulan Imam Ahmad an Aisyata an Aisyata saking Aisyah wa Ibnu Umar lan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah tune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uqala dawuh sapa Rasul mazala ora leren-leren, mazala ora leren-leren, ora gengsir-gengsir, leren-leren sapa Jibrilu malaikat Jibril iku yusini wasiat sapa Jibril ing ingsun bil jari kelawan tetangga, kelawan bagusi tangga, hatta donantu sehingga nyono ingsun ya apa annahu ing setune, annahu ing setune Jibril iku sayurisuhu ya, bakal dadekaken pewaris sapa ya, bakal dadekaken pewaris sapa Jibril ing jar. Jadi Nabi justru mikir, karena kok Jibril ini selalu berwasiat tentang tetangga, jangan-jangan nanti dijadikan pewaris. Artinya tetangga-tetangga itu bisa saling mewarisi gitu loh, padahal nggak ada hubungan kerabat, cuma omahe jejer gitu toh. Rumah jejer kan belum tentu saudara ya.
Wah hakalan cerita sapa Abu Dawud fi marasilihi ing dalem kitab marasile Abu Dawud annan nabiyya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku koma ngadeg sapa Nabi binafsi kelawan awak dheweke Nabi yaktimu khale ngladeni melayani sapa Nabi wabdan Najasi ing rombongane Raja Najasi. Nabi melayani rombongan Raja Najasi Ethiopia. Lama jauhu ing dalem nalikane teka sapa wabdan Najasi ing Kanjeng Nabi. Faqala moko matur lahu maring Nabi sapa ashabu pira-pira sahabate Nabi melihat Nabi menghormati rombongan Raja Najasi dengan penghormatan yang luar biasa, maka ada salah seorang sahabat bertanya kepada Nabi, ya, nahnu utawi ingsun iku nakfi kanyukupi ingsun ing tuan. Melihat Nabi melayani sendiri itu loh, ada seorang sahabat yang ngomong, ya Rasulullah, cukup kula mawon nek untuk noto-noto unjukan, noto panganan, noto kursi sudah saya saja, jangan panjenengan. Karena Nabi itu melakukan menyambut tamu itu sendiri. Ya. Faqala moko dawuh sapa Nabi innahum utawi stune wabdan Najasi wabdan Najasi iku kanu ana sapa Najasi li ashabina krono li ashabina maring pira-pira kanca ingsun iku mukrimina wong kang mulyakaken kabeh. Wa ana utawi ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun an ukafiahum ing yen to bales sapa ingsun ing wibdan Najasi. Kata Nabi ketika diprotes, ditanya oleh sahabat, ya, sesungguhnya ya rombongan Raja Najasi itu orang yang memuliakan sahabat-sahabat kita ketika sahabat itu berkunjung kepada mereka. Maka aku ingin membalas. Aku hormati mereka karena aku ingin membalas kebaikan mereka, kebaikan Raja Najasi itu kepada sahabat-sahabat Nabi. Ya Allah, jadi dibalas. Wa kana lan ono iku min sunnatihi setengah saking sunnate Nabi sallallahu alaihi wasallam apa at-tarhibu menyambut, ya, menyambut bil qadimi kelawan wong kang teka wal musafahatu lan salaman wal mu'anaqatu lan ngerangkul. Nah, diantaranya sunatnya Nabi itu adalah menyambut tamu. Jadi nenek tamu disambut, ya. Dan juga bersalaman. Jadi salaman. Sekarang sudah lumayan, itu waktu pandemi nggak boleh salaman, ya. Jadi salaman boleh, ya. Ngerangkul, biasanya orang Arab itu kan ngerangkul cipika-cipiki. Rawa ngriwayataken sapa Malikun Imam Malik an Ata'in saking Ata' radhiyallahu anhu anna Rasulullah istune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul tasafahu padha salamano sira kabeh
yadhhab moko ilang apa al-ghillu unek-unek kala. Bersalamanlah kalian. Ya. Karena dengan salaman itu menghilangkan unek-unek, pikiran-pikiran yang jelek tentang seseorang itu hilang ketika kita bersalaman. Makanya ada yang habis sholat itu disambung dengan salaman. Tapi ngono ku ya ono sing nyinyir. Lah orang habis sholat salaman lho gak oleh. Padahal habis sholat itu jangankan salaman, dangdutan boleh, WA-an ya oleh, bal-balan gak apa-apa. Gak masalah orang sudah sholat kok. Iya kan? Jadi begitu. Ya. Watahadu. Ya. Watahadu lan podo aweh hadiah sira kabeh. Tahabu moko saling mengasihi sira kabeh. Watadhab lan ilang apa sahna'u. Ya, apa sahna'u unek-unek kala. Rawang riwayataken sapal Bukhari Imam Bukhari an Qatadah saking Qatadah. Kala dawuh sapa Qatadah kultu matur ingsun li Anas bin Malikin maring Anas bin Malik. Akanat ono to ono. Ya. Apa al-musafahatu salaman iku fi ashabi Rasulillah ing dalem pira-pira sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kala jawab sapa Anas, na'am ya ada di antara nabi itu, di antara sahabat itu bersalaman. Kala jawab sapa Anas, na'am nggih warawa lan ngriwayataken sapa Tabrani Imam Tabrani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza qabala nalikane ngadepi sapa nabi akhatan ing wong suci wasofahahu ya salaman sapa nabi ing ahad ketika nabi menghadapi seseorang dan bersalaman layat ra'u maka orang melepas sapa nabi tidak melepas yadahu ing astane nabi hatta yakuna sehingga ono sapa ar-rajulu wong lanang huwa ya rajul iku alladzi wong yursiluhu kang lepas sapa alladzi ing yadihi. Jadi ketika Nabi bersalaman dengan seseorang maka dipegang erat-erat Nabi, tidak dilepaskan salamannya ini oleh Nabi, sehingga orang yang diajak salaman ini melepaskan tangannya sendiri. Tapi nek salaman karo Nabi ya luar biasa. Salaman karo Nabi. Ya. Jadi itu wakana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku atlaqo ya atlaqon nasi luweh ceriane menungso, luweh ceria berseri-serine menungso ya ajire menungso apane wajhan wajai. Nabi adalah orang yang wajahnya paling mencorong. Wa aksarahum lan luweh akeh nas apane tabassuman senyume. Nabi paling banyak senyumnya. Ya, tapi senyumnya ya kepada seseorang. Bukan senyum-senyum sendiri. Ya, itu beda. Kana ono sapa nabi kasir rema kelawan akeh banget iku ya tabassamu mesem sapa nabi
tersenyum sapa nabi fi wujuhi ashabihi ing dalem pira-pira wajahe sahabate nabi ya. Indalika ihim nalikane ketemu ya, nalikane ketemu ashab ya, nalikane ketemu ashab wa hadisihim lan ceritane ashab ya, lan ceritane ashab taknisan krana nyenengaken lahum maring ashab ya, lahum maring ashab. Jadi banyak sekali orang yang senang mendengar ceritanya Kanjeng Nabi itu. Jadi Nabi itu kalau berbicara semua tertunduk mendengarkan, seolah-olah kepalanya para sahabat yang sedang mendengarkan dawuh Nabi itu seolah-olah itu ada ratusan burung yang mencelok di kepalanya sehingga nunduk terus. Saking hebatnya dawuh-dawuh Nabi. Qala dawuh sapa Abdullah bin Al-Haris, Abdullah bin Al-Haris radhiyallahu anhu. Maro aitu ora ningali ingsun ahad dan ing wong suwiji aksara kang luweh akeh apane tapassuman meseme min Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdullah ini tidak pernah melihat orang yang banyak senyum yang melebihi Nabi. Wa kana lan ono sapa nabi ku yakrohu sengit sapa nabi kasratat doki ing akeh guyon. Nabi tidak suka. Akhroja ngetokaken sapa Ahmad Imam Ahmad wa Tirmidzi dan Tirmidzi. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sune Nabi ku qala ya, annahu sune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Nabi la tuksiru aja ngekehaken sira ad-dhahka ing guyu fa inna kasratat dhahki ya maka sedune akeh guyu iku tumitu ya mateni apa kasrah al-qalba ing ati. Jangan banyak tertawa karena banyak tertawa itu mateni ati. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza qadima nalikane rawuh alaihi ngatasé Nabi sapa qadimun wong kang rawuh wong kang teka rahaba ya nyambut ya moko menyambut ya, sapa Nabi bihi kelawan qadim ajmala tarhibin ya kelawan luweh baguse sambutan. Jadi kalau ada orang datang itu disambut dengan luar biasa oleh Nabi siapapun. Wa idza sallama lan nalikane uluk salam alaihi ngatasé Nabi sapa muslimun wong Islam radda moko jawab sapa Nabi at-tahiyata ing penghormatan bi aksana kelawan kang luwih bagus minha saking tahiyat. Ketika ada orang mengucapkan assalamualaikum, maka Nabi jawabnya lebih baik assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullah. Kalau orang mengucapkan assalamualaikum warahmatullah, Nabi jawabnya assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Jadi lengkap. Nah, jadi lebih baik. Wala baksalan ora ono baya iku mawujud bil qiyami kelawan ngadeg ikhtiraman krana mulyakaken liman maring wong qadima kang teka sapa man minal asrafi saking pira-pira wong kang mulya. Dan tidak apa-apa kita berdiri ketika menyambut orang mulia. Misalnya ada menteri datang
kita berdiri. Ada kiai datang, kita berdiri. Ada wapres datang, kita berdiri, itu boleh, tidak bahaya. Ya. Liqaulihi krana dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansori maring sahabat Ansor lamma takhola nalikane melbu alaihi ing atase Ansor sapa Sa'd bin Ubadah Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Ya, ketika Sa'ad bin Ubadah ini datang kepada sahabat Ansor, Nabi dawuh ya, kumu ngadeka sira kabeh, berdirilah kalian semua, ila sayyidikum maring Gusti sira, ila sayyidikum maring Gusti sira kabeh. Walakinna hunaka lan tetapine iku ana ing iki panggonan ahadisu utawi pira-pira hadis kasiratun kang akeh tadullu kang nuduhaken apa ahadis ala anna sahabata ing atase tune sahabat iku makanu ora ana sapa sahabat, makanu ora ana sapa sahabat iku yakumuna ngadeg, ya, ngadeg sapa sahabat li Rasulillahi krana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneh, para sahabat itu ketika Nabi datang tidak pernah berdiri, tidak pernah menyambut penghadap. Tapi Nabi memerintahkan ketika ada orang mulia itu datang, kita diperintahkan untuk berdiri para sahabat itu. Tapi Nabi sendiri tidak pernah disambut dengan berdiri. Jadi sahabat-sahabat tidak pernah berdiri untuk menyambut Nabi. Kenapa? Walakin ya idza takhola nalikane melbu sapa Nabi alaihim ing atase sahabat lima krana perkara ya'lamuna kang weruh sapa sahabat min karohatihi saking sengite Nabi lidzalika maring mengkono koma. Sahabat tidak berdiri ketika Nabi datang karena sahabat tahu Nabi gak seneng kalau ada sahabatnya berdiri untuk menyambutnya, maka sahabat gak ada yang berdiri. Ya. Akhraja ngetokaken sapa Abu Dawud anan nabiyya tune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kukola dawuh sapa Nabi la takumu ojo ngadeg sira kabeh, ya. La takumu ojo ngadeg sira kabeh kama takumu kaya oleh ngadeg sapa al aajimu pira-pira wong ajam. Wong ajam iku orang selain Arab, ya, bukan orang Arab. Ya. Yu'zim, ya, ngegongaken sapa aad sapa ba'duhum, yu'zimu ngegongaken sapa ba'duhum setengah aajim, ya, ba'don ing setengah mereka mengagungkan sebagian yang lain. Warawalan ngriwayataken sapa Ahmadu Imam Ahmad annahu tune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Nabi, qala dawuh sapa Nabi la yuqimu, ya, ora kena ngadegaken ini menyebabkan berdiri. La yuqimu ora kena ngadekaken sapa ar-rajulu wong lanang ar-rajula ing wong lanang liya, ar-rajula ing wong lanang liya min majlisihi saking atau saking nggon lungguhe rajul. Tidaklah seseorang itu boleh menyebabkan orang lain berdiri dari tempat duduknya. Summa yajlisu nuli lungguh sapa rajul fihi ing dalem majlisihi, apalagi setelah berdiri tempat duduknya diambil.
Wa akhrajalan ngetokaken sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud an Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma annahu setune Nabi ya, annahu setune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi la tajlisu aja lungguh sira kabeh baina rajulaini ing dalem antarane wong lanang loro illa kejaba bi idnihima kelawan idine rajulaini. Jangan duduk di antara dua orang laki-laki lungguh nang tengah-tengah kecuali dengan izinnya kedua laki-laki tersebut. Nah, jadi minta izin, Mas, kursinya kosong ah. Nggih, kosong monggo lungguh. Ah, jadi begitu, aja terus nek wong lanang loro tengah kosong terus mbok lungguhi tanpa izin. Jadi harus izin dulu. Al-Asamiyu wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.